Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kayak iki ceritane wayah awan sekitar jam 2 ketemu nang channelku Sobat Makan Indonesia. Iki ceritane makan siang iki ana segone, iki ana sambel tomat iki lho. Sambel tomat teri. Iki ana sambel tomat teri. Ana trine sithik sambel tomat. Sambele. Terus iki ana lalapane. Lalapane delokke. Pete goreng. Wah. Lalapane iki lah, pete goreng. Iki mono rong kris ya. Pete goreng. Terus yo iki ana sing mantep lan gurih tenan iki rasane. Lele goreng, lelene iki tak iris-iris ora tak ge utuh ya. Piye? Iki. Petene jano, Iki lelene iki kan mau ana loro. Tak goreng garing bumbu bawang uyah masak men bumbu enak lah. Iki. Wah. Jos marki jos kok men. Wis langsung dipangan sadurunge mandu sik. Amin ya rabbal alamin. Iki petene tak goreng ya. Iki petene tak goreng. Nek digoreng gampang nih. Ngoceki. Nang video sadurunge tak nggo lalap ning ngoceki angil. Nah nek iki nek digoreng ini gampang. Gampang nih ngoceki. Wis jajal iki petene. Nyampleng. Ya, pete. Sambel tomat teri. Sakjane sambel tomat teri ngene iki enak banget. Sambel karo pete. Tambahi lele goreng. Kon buntut. Renyah. Goreng garing kan. Oh. Wah, nanduk nek wis garing. Nyampleng saya. Jengkol petene. Ini gampang loh, dingin ini iso. Cocok emang. Sambelnya. Mantap Jawa kok, men. Lelene jan merasuk bumbune. Mantap. Bagian das lele.
Nek iku kudu nambah regane ya. Enak merasuk bumbune. Agak gintek regane. Tanduk tetepan. Geser-geser aja. Mantap Jawa. Ini saya sambel nyampleng. Kayak lelene tambah nyampleng. Tambah lagi pecahnya juga. Mantap. Tambah meneh. Tambah ping pindho lur, jan nyampleng tenan soalnya. Tambah ping pindho. Tuh. Kenapa nambah umadang nih yo kasrane nambah. Lanjut. Peteh. Jos. Lele nih, nyampleng lele nih kan. Lele, pete, sego anget, tambahi sambal tomat. Petenya. Petenya aja. Berapa? 6,5. Telu. Papat. 5. Aduh. Cari mau. Mantap tenan. Ini.
Bang Indonesia. Mantap, habiskan. Pete lele, sambal, diuak-uak sisan. Mantap. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillah. Mantap kan. Makan siang wong desa. Lagi untuk lele pancingan. Lagi macam mau loro, tak goreng garing, terus lalape pete goreng terus sambal tomat ono terine sithik. Wah. Nyamplung pengen nambah terus kan ya. Sok sak wakul nek dituruti. Iki mau nambah pindho. Alhamdulillah wareg. Makan enak bagiku wis makan enak lagi. Mantep pokoknya. Tak kira cukup sebenarnya aku genahke videoku mangan awan dino iki. Ya tetap dukung channel dengan cara like, comment, share, juga subscribe dan tonton terus video-videoku selanjutnya. Terima kasih matur nuwun, sobat makan Indonesia, mantap. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.